Atas sedaya perkataan Sutrisno Budi Jawian Kajaya sedaya saking paguyuban Andika Jaya hamungiwun doa lawan restu batu pati dengan sedaya mugia tansah kali angsa ing sambi kala duh Gusti kula nyuwun pangapura mugi kali saya bisa mikon kula hamong nyuwun doa kawan pangayoman dhumateng Gusti lan nurbeng ing dumadi. Mugi tansah rahayu Andika Jaya pangayahi kewajiban ing dalu sakmenika. Mugi tansah pinaringan kajeng dumateng para pitik sedaya kang dipunhormati. Nite arep turangga kuduk oh Tamtama yudho Eka badi dari akun Wajin dengan ikur Gusti Ratu oh. Para tamtama itu siap jaga magita kita jingkrak ya nduk
sumurupik Suryo Wayasuri mendung petung loli mongot ekolane koyok barengi atiku rasa gelok tambah tresnaku ilang muspro opo pancen patoban urip iki seliramu natoni atiku abotenan lelakon kang tak sogo cepul tris namo imu iso oh. Opo pancen wis pinasti seliramu kebacut tak tris lirahmu ora bisa tak anggepi pungkasane tak trimo lelakonku saknoyo dik najan peri jroning ati mugi Gusti paring pepadhang kabeh lelakon urip aku mung tansah kelingan nalikane biyen isih kekurangan senajan wis bisa suwi rasa tresno kok iya kaya ini ora gampang nggon nali janji mu piye mong tansah
pancen kuwe ora keton oh ninggal aku babar pisan yuk ora lumo dasar wis ana gantine luwih ganteng saka Pak D kang bisa nyenengke tresno ati pautane bondo donya kuwi duduk ukurane oh. Nanging batin kura lilo wong liya oh.